Jatuh aku nge-game, sinyalnya bosok. Aku mau dijak mabar cik Rumide. Lah nek sinyale bosok aku ya lo strik no. Ning sementara tak skip sik sih. Tapi nek ngene iki ya gabut iki. Meng ngopo ya? Ngopo ya Pak Dek pernah temukan? Masalah seru sih iki. Gangguan masal. Ini mesti game. Kowe ora reti kok senane Pak Demu. Hiburane iki Mobile Legend. Tira. Gur kuwi tok sing tak senengi ngerti ra? Ya reti mendinone mung kamu ge mok Pak Demu. Oh, wis nek reti. Ngomong-ngomong kowe ra dolan iki ngopo to, Yan? Ra biasane lak ya dolan to. Mengke dolan Pak De, saiki istirahat sih panas sih lho. Aku sok heran jek wong wedok iki. Romatari wedi alasan yupi lah opo ngono iki kean iki. Tak andani, rasa wedi reng. Yen iso dede ya lho ning matahari ora. Lah yo entuk vitamin ora. Lah yo kowe iki lho ireng iki. Iki klambi Pak Dhe iki yo ireng. Oh ya nakno iki. Lah iki yo ireng. Ya nakno iki. Ayo. Iki ireng. Bola. Ah, jan ngandani ponakanku siji iki angele, mesti wangkal ora nyauri terus. Mungkin nek mboten nyauri, darah ira menghormati. Kok darah ngomong patung lo? Darah ira nyambung, plonga-plongo. Plola-plolo. Nah, makan ini ku Pak De, makan nih Lili Wangsulan. Wes alibi es angel. Jaman saiki. Lah jaman saiki ngopo? Wongan saiki atine do cilik. Atine do cilik. Iya. Saiki lho. Ngambek sithik metu kok grup. Ngambek sithik meneh metu kok grup. Iya, lah biyen lho, Sa. Wah, lah biyen meneh ya. Ngono iki wong aleman. Ya ora masuk lho ya nek anu ya. Segede gerang ngono. Sing opo cari perhatian bareng. Lah wong cari perhatian ki opo ya? Kebutuhan hidup. Oh, iya sih. Glek rai. Biasane to nek ngono ki to, ning grup ya ono le disenengi yo an. Iya. Caper. Tak jan meni nak. Ngono ki malah le disenengi iki lho, Kat. Yo sih. Kadang-kadang ra logis ngono. Pramutu pengen iki kaya dek iki pedi wah ngono lho tapi lek disenengi iki malah kaya ih ngopo sih iki ngono lho ngerti to ah betul dadi dianggap wono main dewasa lho main retine wongi wah jos ngono wah cocok ket ngono iki ket mula saiki dadi wongi aja lek baperan lho. Masa sedikit metu grup kono ya lah. Nah, oh. Betul. Ojo dadi pemuda lemah. Cocok, bangku lindok kan. Wis, pokmen, cocok weh.